saking Wahyu Putra Budoyo sugeng amriksani kantos paripurna. Menika lawuh minangka sureng lono lan sureng pati ingkang dipun pandhegani dening Adimas Bagus Hendra lan ugi ingkang dipun pandhegani dening minangka sureng pati Adimas Bagus Dingin lan kabiyantu dening para kadang-kadang saking Wahyu Putra Budoyo. Para pamirsa, wonten ing titiwanci dalu menika saking para kadang Wahyu Putra Budoyo kapiyarsakaken wonten pangarsa panjenengan sedaya soreng kanthi lelampahan Haryo Penangsang Balelo. Pasewakan jejering Adipati Haryo Penangsang ingkang lenggah wonten ing Kadipaten Jipang Panelan. Yo yo monggo taun
marem ana ing kalihku. Yo terusno para soreng-sorengku kabeh.
loro sakabeh sore ing Jipang Pandhawa. Ije. Sawise sira kabeh ya padha gone gladak prajurit. Ya padha ulahi kanuraga. Monggo sira kabeh padha tak keparing ngangsung. Ije Kanjeng Adipati. Ngabiantara ning ngarsane ingsun kene prajurit. Ije Kanjeng. Ije. Mangerti ya? Wih prajurit-prajuritku kabeh. Menawa ing dina iki ya iku dina kang pungkasan. Nggon ingsun ngakoni tapa ngrami. Ije. Kang suwene 40 dina lan 40. Oh, ngaten nggih. Derek dawuhe Bapak Sunan Kudus Kang Rikala Semana. Bapak Sunan Kudus nganake sarasilan. Masang rajah Klotokro ana ing panggonane Bapak Sunan Kudus. Kang dicukke marang Adimas Hadirejo. Ananging gak gelem. Banjur saka jengkelku saka muringku kursi mau tak jagung dhewe. Ije. Banjur ingsun apes kadidaya. Oh, ngaten nggih. Ije. Kang Rikala Semana Bapak Sunan Kudus weling marang ingsun. Yen pancen arep mulehke daya kadidaya. Kudu nglakoni tapa ngrami. Ya iku kang suwene 40 dina lan 40. Oh, ngaten nggih. Mula ing dina iki ingsun bakal bahagia. Ingsun bakal juga nggon ingsun nglakoni tapa ngrami. Mula ingsun bakal nganake Andrawina Kembul Bejo. Ije. Tahun Ije. sorangan prajurit kabeh. Ije. Ayo padha digersake dedaran iki. Ije. Anggonku juga kita. Ayo Para Kadang. Ayo. Padha nyaketa kene. Ayo. Tuko sing keco lan sekeco. Kanjeng Adipati wis ngeparengake. Ngono. Ayo. Para Kadang Soreng. Lah ngono to ya. Padha digersake iki. Yo. Arek. Alright. Priwa buat jerat terus. Coba ana kehargaan pasewakan. Coba atur lagi itu. Ketiwasan Kanjeng. Ketiwasan. Kosek toh. Kosek para prajurit. Tak ambegan dhisik. Wah, ketiwasan tenan iki. Ketiwasan. Rasane bali mlayu. Kaya goyak Loh. opo. Kowe Kandik, Ije, Kanjeng ije. kowe mau lak takon ngare. Leres Kanjeng, leres. Goleke pakan jalan gagak imang. Ije sedika leres. Ananging jerat-jerat tulang tulung. Mlebu ana ing pahargan iki kena ngopo? Ayo. Ngaten Kanjeng. Kula Yo. mau ije. Kula badhe ngendika Kanjeng. Nuwun. Yo, Ora Piye, kowe? kremek. Nggih. Ora kremek. Yo, tangan sik to, kosek. Ambegan. Ngeten Kanjeng. Kula wau Kanjeng Adipati menika nibali dumateng kawula bilih kawula menika ya, kepareng dipun kengken merumput. yo, Nggih, anggenipun merumput menika damel pakan gagak rimang kagunganipun Kanjeng menika. lanjur. Kula menika nggih sampun kula leksanakaken dumugi alas landhap kala wau sing dalane niku jan medhu nika. Alas betok. Nggih, leres Kanjeng. Sawet kula krakrek. Arite nggih boten patek landhep ning asah nggih. Supe wau radi gowang. Kok moro-moro saking wingking niku enten bawong. Kok moro-moro kula tangleti pripun-pripun boten jawab moro-moro kok mak begedek ngono. Kula atus kaget. Dite matur. Wah, kula dadi mak prinding. Kula semaput ngoten Kanjeng. Ngaten menika ingkang saged kula ngendikaaken
Ngoten nggih, monggo. Banjur kena ngopo? Kuping kuwi iso gubak getih kabeh kaya ngono kuwi. Kula wau nggih, kula piyambak mboten mangertosi Kanjeng. Wong moro-moro nggih pawong niku mboten pripun-pripun moro-moro teko mak gedek mekrek. Kuping kula dikandhini nawala ning wujudanipun kados ngeten niku kula nggih mboten wadeg, mboten wantun maos. Ha menika tasih tumangsang wonten kuping kula. Monggo nika pirsani mangke. Wah, kuwi Kowe kuwi lagi wae ngari. nggih leres. Anake kepethuk pawongan. Nggih, ngaten menika Kanjeng. Sing ludo beksa kowe. Nggih, leres, leres. Banjur kowe dipiloro, Nah, ngaten menika critanipun. dikekek kupinge ngono kuwi. Nggih, leres niku tasih gedhe kecucuran kok menika. Wah, wah, jan masalah tenan. Banjur apa kuwi? Sing ana ning kuping kuwi. Dikon iki Coba sore. tasih kula cepengi. Wah, alon, alon, ya loro aduh. Alon ya Allah, ya Allah. Ah, ayo Mas. Wes, alon, alon, alon. Alon sisa reh. Alon. Alon sore kono. Alon. Wah, lagi iki aku ngrasake dikekrek kupinge ngasih kontal kantil. Yo, gimana tahu? Terus putih, nggih. Sore nang Prabu. Nggih, nggih, nggih. Terus putih. Iki kadek lagi wae ngari. Nggih, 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 nggih. Pripun? Ana ing sak tapel watese alas mentah. Nggih, Kanjeng nggih, pripun? Banjur kepethuk marang antik-antike Hadiwijaya. Wah, nggih niku. Diludo peksa. Dipiloro. Nggih, nggih. Dicandani awujud kertas. Nggih. Naon? Napa niku Kanjeng? Nawulane napa? Ananging awujud kamu. Oh, ngakeh nggih. Pancen Coba ingsun wacana. nggih. Panjenengan ingkang adigem. Uyo simpunan gintoko. Katur marang Kang Mas Dipati. Suarane gandeng Kanjeng Adipati. Haryo penangsang wong bagus. Ngawuh awujud paling bono marang Nggih, nggih. Pancen kasunyatane kados ngaten menika Ora Kanjeng. bekal. Nggih. Dasar bagus, nggih. Wanel. yen duwe perangsang kuwi dan putane piaku. Nggih, nggih leres nggih. Katur daraing Bintara Sinuyudat mring para kawulakonipun habek welas para warga welas asih mingseh sami nawul awujud pangampun Nggih, nggih. kang dijokke marang ingsun Nggih, Kanjeng. Nggih. ora bekal yen yo prasang kuwi jan putrane piyai aku Nggih, nggih, nggih. dasar sekti mandraguna Nggih, lenang barang pusakaku nggih. Sedaya pitados Kanjeng. Kyai Brahma Citan Kopi kange dapi-dapi daya kadidayan Nggih, nggih. upama tane tak tongke gundong bisa duduk Nggih, nggih. segara wae bisa Nggih, lamong kok tak tongke ana ing negara pajak nggih. kalau ing pajak padha bisa kena pagebluk Nggih, nggih. Nanging ampun. ya larang sandang larang pangan lak yo taun Nggih. mula wit dina iki ingsun ya prasang kepengin geger panguwasa ning pajak Nggih. ora sudi yen kok nyembah dramane Adiwijaya Wah, ampun, ampun. Nggih, nggih, nggih.
Ananging Ki Jono Bajuti. Oh nggih. Nggih Kanjeng. Sajak nyolowati. Nggih, pripun? Pripun iki? Mung sethithik cacat pira.